Selamat Reng, pangestumu apik. Sehat, Gong? Alhamdulillah, paling sehat, Bro. Ya syukur. Suwane ndi? ITS. Institut Teknologi 10 November. Nah. Aku nek takon Bagong ngembangane ora ketemu, tak takoni singkatan-singkatan ora tau ketemu. ITS apa, Gong? Institut Teknologi 10 November. Karang wis krungu gareng. ITB. Hah? ITB. Apa kuwi? Kepanjangane apa? ITB. Panjang banget. Ah, goblok ora. Iki aja kok bangsa kuliah. Wong dhek iki sekolah ora tau tamat kok. Ayo gumun ah. Kowe biyen metu kelas berapa, Gong? 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 iki kok kelas 3 kok metu. Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Dadak kuadrat-kuadratan mari pecah silahe. Nek yo ono sing kudu pinter kuadrat, ngono ahli matematika kae nek ngitung. Ah saiki tak takon nek panjenengan pinter ngitung. Ayo. Reng. Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah. 300 ping 3. 100 ping 2, 1800. Terus? 4.463 dibagi 3.464. Cek, ayo cek. Angel Gong, wis ngono mari matematika. Aku iso kok pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu melocot ora. Konjur ming sithik banget sing penting iso wong iki tergantung jawabane. Ha iya. Ane yo sekolah iki penting. Lho kaya piyai-piyai kene lho, nang ITS kuwi arep kowe ahli perkapalan lho. Iso. Ana men gawe dayung iso. Anggere kayu terus dijebebeke ngisore, kudu ngene wae iso. Lah iya ning kudu nganggo teknik kok. Ah iya aku wis paham, wis ben anakku sing pinter, bapakne goblok ora masalah. Semboyanku pokoke bapakne lulus metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan perguruan tinggi. Mati boloro malah ngretos. Maksudnya pilih perguruan tinggi ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lemu guru nang dhuwur banget. Perguruan tinggi kaya kene iki lho. Iki perguruan tinggi fakultas apa? Lho, anak-anak wae talep-talep teh. Anu teknologi ora cocok. Niate pancen sing diangkat iki hukum. Oh, ya syukur. Nek lulus pengine dadi apa? Wasit. Ora sajak omong terus wis mantel. Hukum kok pengen dadi wasit. Nengahi bal-balan iki angel lho, Reng. Saya saiki nek bal-balan kelas rendah, kuwi kerep gelut. Nek ora ono wasit ki nek kurang adil marai geger. Mula wasit ki disepelekke. Ha iya, ning nek sekolah hukum kuwi ora jurusane ora tekan wasit. Aku tekan wasit, kuwi ora hukum to. Lah iya, hukum garis, hakim garis. Nek ora kaya ngono kuwi kok. Ora pas. Kuwi ahli apa utawa metafisika. Ngene, ora. Arep nganggo tangane dhek ora iso. Metafisika. Metafisika kok metafisika. Canek goblok ora. Selamat Reng, pangestumu apik. Sehat, Gong? Alhamdulillah, paling sehat, Bro. Ya syukur. Suwane ndi? ITS. Institut Teknologi 10 November. Nah. Aku nek takon Bagong ngembangane ora ketemu, tak takoni singkatan-singkatan ora tau ketemu. ITS apa, Gong? Institut Teknologi 10 November. Karang wis krungu gareng. ITB. Hah? ITB. Apa kuwi? Kepanjangane apa? ITB. Panjang banget. Ah, goblok ora.
iki aja kok bangsa kuliah. Wong dhek iki sekolah ora tau tamat kok. Ayo gumun ah. Kuwi biyen metu kelas berapa, Gong? 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 iki metu. Lah kok kelas 3 kok metu? Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Nek yo ana sing kudu pinter kuadrat, ngene ahli matematika kae nek ngitung. Ha saiki tak takon nek panjenengan pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? 300 ping 3. 100 ping 2 1800. Terus? 4.463 dibagi 3.464. Cek, ayo cek. Angel Gong. Ah, wis ngono ahli matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu mlocot ora. Konjur ming sithik banget sing penting iso wong iki tergantung jawabane kok. Ha iya. Ane yo sekolah ki penting. Lho kaya piyai-piyai kene lho, nang ITS kuwi arep kowe ahli perkapalan lho. Iso. Oh, ana mung gawe dayung iso. Lho. Anggere kayu terus dijebebeke ngisore, nggo ngene wae iso. Lah iya ning kudu nganggo teknik kok. Ah iya aku wis paham, wis ben anakku sing pinter, bapakne goblok ora masalah. Semboyanku pokoke bapakne lulus metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan perguruan tinggi. Mati boloro malah ngretos. Maksudnya pinter perguruan tinggi ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lemu guru nang dhuwur banget. Perguruan tinggi kaya kene iki lho. ITS perguruan tinggi fakultas apa? Lho, anak-anak wae talep-talep boke teh anu teknologi ora cocok, ora cocok. Niate pancen sing diangka iki hukum. Oh, ya syukur. Yo nek lulus pengine dadi apa? Wasit. Ora saja omong terus wis mantel. Awang hukum kok pengen dadi wasit, nengahi bal-balan iki angel lho, Reng. Saya saiki nek bal-balan kelas rendah, kuwi kerep gelut. Nek ora ana wasit ki nek kurang adil marai geger. Mula wasit ki aja disepelekke. Ha iya, ning nek sekolah hukum kuwi ora jurusane ora tekan wasit. Aku tekan wasit, kuwi ora hukum to. Lah iya, hukum garis, hakim garis. Nek ora kaya ngono kuwi, Gong. Oh, ora pas. Kuwi ahli apa utawa metafisika. Ngene, ora. Arep nganggo tangane dhek ora iso. Metafisika. Metafisika kok metal fisika. Canek goblok ora.